Sugeng siang para pemirsa. Kapanggih malih kalihan kula Citra Lestari. Wonten ing adicara saputar Jawi. Kawarta dinten iki ngenani keluhan warga ing desa Cimunding ingkang sambat amargi-margi utawi dalan Kabupaten rusak parah. Sampun kalih taun boten dipun dadosi. Kangge mangertosi kahanan sakenyatanipun, kita sampun sesambungan kalihan rekan Dirahayu. Wonten ing lokasi, monggo rekan Dirahayu. Matur nuwun Mbak Cita. Sugeng siang pemirsa. Sakmenika kula wonten ing Desa Cimunding saged dipun pirsani ing wingking kula niki kahanan dalan niki pancen ngawatirake kota bolongan ingkang jero. Manawi Jawa udan dalan niki kados blumbang, manawi benter panas bluduke mabul-mabul. Ing sanding kula sampun wonten Mbak Citra salah sawijining warga mriki. Sugeng siang Mbak Citra. Sugeng siang, Mbak. Mbak, saged dipun critakake kados pundi kahanan dalan niki lan napa mawon akibate kagem warga. Wah, nggih Mbak, sampun kali tahu niki dalane rusak, bolongane niku jero-jero banget. Menawi Jawa niku sering wonten pengendara motor sing tiba amargi bonten ketinggal bolongane. Ekonomi warga nggih ngandhet mergi truk sing ajeng setor hasil panen bonten wonten liwat mriki. Lajeng punapa warga sampun nate lapor dateng pemerintah daerah. Sampun Mbak, saking pihak RT lan desana nggih sampun lapor, nanging dumagi sakmenika nggih namun dipun jani mawon dereng wonten sing tekan dandani kula lan warga nggih pangan dalan alus malih amargi niki akses utama. Matur nuwun Mbak Citra kagem katarengane mugi-mugi sawanten warga niki anggal dipun pirangake dening pemerintah. Makaten Mbak Cita, laporan saking Desa Cimunding kula wangsulake dateng studio. Matur nuwun rekan Dirahayu kagem laporane. Nggih para pemirsa, mugi-mugi pihak dinas gegandengan enggal tumindak dandani jalan tersebut supados boten bonten korban malih. Makaten pewarta dinten iki kula Citra Lestari pamit undur diri. Matur nuwun.